njrenggang puspitara katyubing samirana mrik sekarang gadung kongas gandanya mawe raras renaning driya nuwun mangke to mangke kula tingali inggih katemben rawuh manjing wonten ing Udyana kados paduka Kang Mas Pangeran Teja ningrat keparang merpegi dhateng ingkang rayi kula pun Rarahayi kula nyaosaken pangabekti mawan tumugi konjuk sandhaping pepodo iya banget panaremaku Rarahayi nggonmu ngaturke bekti antuk pamuji murah harjane skala tekaku dene nggonmu ngaturke pangabekti wis ndak tampa pangestuku tampanana nuwun inggih sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka Kakang Mas welalae lae nuwun mangke to mangke jeng Pangeran Teja ningrat ing ngabdi kula ki nyaosaken pangabekti kula mugi katur kula ki nyaosaken pangabekti mugi katur jeng Pangeran ya biyo ngemban kabeh wae kowe kok padha ngaturke pangabekti wis ndak tampa pangestuku tampanana sanget anggen kula mundi jeng Pangeran jiweng nun iki wis kasembadan tumekana ing Surabaya aku bisa pinanggih kelawan Yayi Rarahayi lha nggih wigatine napa mangga diaturke mangkan iki pun jam kalih kepara langkung lah mangke terus kondur teng Mentaran jam pinten amun nganti punjul jam 4 mesakaken wajo bal mesakaken rombongan pokoknya jam 4 kedampun wangsul teng Keraton Mentaram ngene iki Rarahayi praptanipun kakeng ana ing papan kene diutus dening Kanjeng Rama ana bageng bakal tak aturke ana ing titiwanci dina iki magepukan pun kakang lawan jeneng sira Rarahayi menawi saged winedharaken ing kathah tumunten ninggal kababar Kang Mas reneng iki kapirang bab kang winadi warit lan rungsit mula wajib sabejagung catur nitra pun kakang lan jeneng sira kepareng paduka kabeh abdiku lan abdimu didhawuhi supaya sumingkir saka papan kene Rarahayi biyo ngemban melalae wonten dawuh terang terwaca dawuh pengendikane Kang Mas Pangeran Teja ningrat kowe didhawuhi supaya sumingkir merga iki ana bab sing winadi nduk anakku nggih pripun mak mundur kene nduk iki ana rembug sing winadi aku lan kowe ora di keparengke mireng kene-kene lha ngenika pada umpetan kula kepripun napa kula nggih teng mriki kalih sampeyan kowe ya ora tak keparengke kowe kudu sumingkir merga iki bab winadi bedes kanan-kanane ajeng rembugan apa niki wong pol-pole nggih ngajeng rembugan niki pun taun 2020 2026 tata sebab 2023 pilihan kepala desa pol-pole nggih ngajeng rembug politik sing ajeng dijagokaken kakung napa putri garwane napa wong liya kira-kira niku napa mboten dudu kuwi jiweng ning bab sing winadi tak sepun kowe sumingkir monggo Mas mingkir mriki mawon kula aturi mundur kalih monggo kula aturi pinarak wonten perang mriki monggo
iso nyambut. Mboten manung mboten jarang. Dadak ngurunce tembung rumpaka basa Rarahayi rikala duing ngunipun Kakang sowan ngadhep ana ngersani Kanjeng Eyang Pekik ora ngira babar pisan aku bisa wawan pangandikan bisa tepung kelawan jeneng sira Rarahayi satemah pun Kakang lan jeneng sira sakwise padha sesrawungan ing kono banjur luntur lan rubuh betenging katresnanku tegese katresnanipun Kakang ya mung kasok kelawan jeneng sira Rarahayi lumaing bumi kurbing langit kiblat papat segara gunung ya mung kowe wanita kang dadi nujuning rasa carmeng ati Rarahayi manjing ana telenging ati tobat. Duh Kakang Mas nyuwun pangapunten nggih paring pangandikan kados mekaten menika wau. Menapa sekawit paduka menika wonten ngajinganipun ing rayi kula pun Rarahayi. Persajan wae. Aku wis prasapa bumi langit suket godhong dadi paseksen. Katresnanku ya mung kasok jeneng sira Rarahayi. Menawi kados mengkaten ngaturaken gunging panuwun tanpa upami Kakang Mas mugi-mugi saged langgeng tanpa pambeng syukur bagi menawi kasembadan kula winengku dening paduka Kakang Mas Pangeran Tejaningrat nanging ana kuciwane Rarahayi jroning pun Kakang sesrawungan kelawan jeneng sira semune Kanjeng Rama tanggap ing sasmita Kanjeng Rama wis uninga yen to aku lan kowe wis padha dene sambung katresnane mula Rarahayi dadi wanci dene iki aku nandhang pepeteng sing bisa madhangake ya mung jeneng sira tobat inggilipun gunung lebetipun seganten sagedipun jajaki lan sagedipun inggahi Kang Mas nanging batosipun menungsa sinten ingkang uninga mboten wonten menungsa kok bisa ngerti marang batining liyan Kang mangkono Kanjeng Rama paring dawuh aku didhawuhi nyedhaki jeneng sira Rarahayi wanter dawuh pengendikane Kanjeng Rama rening aku lan kowe padha sesrawungan padha andon katresnan ora dadi renaning penggali dening Kanjeng Rama mula Rarahayi persajan wae dadi wanci dene iki aku didhawuhi supaya nyernake kowe aku didhawuhi supaya nyernake kowe aduh tobat
jroning tias sumedhot kaya pecata yit manik kengken maragiyo ana longso nanutup diri wong ayu yo pijer muwun tanpa guna lamun Basanta kataweng hima katingal peteng dedet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu gegodhongan samya alum sesekarang samya gogrok nadyan to dereng winanci balumbang asatoyane wadere kumambang sirna peksi jalatan wonten ingkang sigrak iwak emas samya tiwas sedaya hanya kukruk hangalen trih labet kaperbawan dugi taninggalih Dewi Rara Hayi kapandhuk pengendikanipun nenggih Sang Pangeran Tejaningrat lamun ta diutus dening ngersa dalem ingkang sinuwun susuhunan namang kurat agung kinen nyernaken Dewi Rara Hayi mangkono tambu Sultan ninggalih hanggendong tias wigena kaya binelah dadane kaya rinujit rujit sejantunge kaya sinendhal rasane ngati satemah angkles kekes ngrantes temah dadi lemes sarandune nganggo kawista rambruk klumpruk kaya kapuk tan bisa geglawat ketang tresnane Dewi Rara Hayi amung tumanduk dhateng Sang Pangeran Tejaningrat parandene titiwanci mangke kedah pisah kelawan ingkang garwa awit nampi dawuhipun ingkang Rama kadawan nyernaken katresnan jati nenggih Sang Dewi Rara Hayi jroning udyana nadyan to sakwernaning sesekaran kembang mawar kembang melati kembang kenanga gandane arum parandene ing mangke sanalika ical gandha ingkang arum amrik manyambar rumabesing Durgandana kang kaya banjaran sari labet sedaya sami prihatos dhateng penandhangipun Sang Dewi Rara Hayi ingkang kasandhang kocap mangkono gereng-gereng sesambate temah gero-gero kaya sendaren katiuping maruta rasa rekmeng daya duh Kakang Mas Tejaningrat menawis tupaduka nampi dawuh pangandikanipun ingkang Rama nenggih Kanjeng sinuwun
susuhunan namangka ora tagung. Mbok pilih kula paduka dipun anggep lepat lan kula kedah nampi pidana pejah. Sakwetahipun nyawa kula badhe kula aturaken paduka Kakang Mas Pangeran Tejaningrat. Ingkang rayi kula rila lair dumugi ing batos sauger paduka ingkang nyirnakaken. Sauger paduka ing mejahi jateng gesang kula Kang Mas Tejaningrat. Roro iki pun Kakang kuwi menungso. Aku dudu kewan. Yen pun Kakang kewan mesine, kowe tak pateni mati saka tangane Tejaningrat. Nanging merga pun Kakang aku menungso lumrah. Duweni cipta rasa lan karsa. Aku duweni rasa pangrasa. Yen pangrasa mapane ana ciptaning manungsa. Yen rasa mapane ana telenging sanubari. Ya rasa sejati kang ngosikke uripku. Satemah kasembadan andon katresnan kelawan jeneng Sira Rahayi. Merga peparinging Gusti Kang Hakarya Loka. Yen nganti pun Kakang aku mateni kowe, bebendhu apa sing tak sandhang Tejaningrat. Aku ngotori uripku. Astaku tak kotori kanthi caraku nyirnake kowe Rahayi. Duh Kakang Mas, Kakang Mas. Langing menika dawuhipun ingkang Rama. Menawi paduka culika putri kersa mejahi ingkang rayi kula pun Rahayi. Beda menapa paduka tedhak wonten ing papan menika Kakang Mas Tejaningrat. Tanceping katresnan kula kaliyan paduka tresna menika ora kumudu duweni. Tresna ora kumudu duweni. Najan kula kedah pejah murut kasidar jati. Nanging prasetyaning manah kula wonten ing kelanggengan inggih namung paduka Kakang Mas Tejaningrat beliau ingkang minangka dados gantilaning nula. Rahayi, tak suwun kanthi banget kowe bisa ngrasake rasaku. Apa kelakon aku mateni katresnanku dhewe. Kowe wanita sing bangkit ngukir ana telenging atiku ya mung kowe Rahayi. Nanging keparingipun ingkang Rama boten dipun paringi palilah. Kula dipun anggep lepat genipun kula sampun katresnan kaliyan paduka Kang Mas Tejaningrat. Kula nyuwun dipun pejahi menawi paduka estu kambang kancur
linalitan bisa